Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Peceruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani Yoga aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Wah, tepung aku naro asih. Asih Prana. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk rata, saya meratai nangin padha-padha. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, Yama Dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang alam donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, ayo. Kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandharwa Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangjaning para Jawata Widatara Widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iya. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula nek jeneng mokal, Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantha Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti.
Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Pukulun. Sartane Petruk kantong bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada, ulun jarwani jatining lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh, ngaten Pukulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken dawuh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata. Nggih, ngestaken dawuh Pukulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangkaning dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki? Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Petruk. Dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Ora ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk. Yayi. Sumengko anggenipun ing ngroko ngabiyantul ngesuk paduka Yayi Prabu Jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing ngroko ing Ndorowati. Wonten menapa Yayi? Mugi hamba baron ingkang sejati tumrap ing ngroko ing Ndoraka. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan wale-wale menapa estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten Praja Ngamarta sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata babagan menapa mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya
inggih Panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbyake kathah aturipun para kawula sami reraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa bebasanipun Pandhawa sakmangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sakmangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yayi pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu Linadan Semar menika namung derajate ngaceplik Semar menika namung Panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Kyai Prabu nedya mbebantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa paduka Kyai Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku Werkudara piye ngendikane mbarep mau pancen wis arembug karo adimu Jodipati lan aku wis maturake akeh lawan mbarep kakangku ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya bebasan ibarate sikil dienggo sirah sirah dienggo sikil kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa mongko Semar ora nate darbi milik apa-apa Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang Karang Kadempel. Nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya yen perlu aja metu saka Semar nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar ora bakal bangun desa mau. Kresna kakangku Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiraning asta Yayi menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih paduka apan boten klentu Koko Prabu inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta menawi tetela mekaten benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Ya aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe siadi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna. Koko Prabu menapa dados dawuh paduka badhe nglestaken. Pun Kakang Kak liwat Dirgantara sinambini tipriksa marang kanen negara Ngamarta. Ya ayo barep kakangku. Werkudara adhiku cabangku sayu Yayi prapteng Karang Kadempel Dimas.